Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam, waj'alna lil muttaqina napa? Imamah. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah di antara gurunipun Mbah Dolah niku. Riyen ora pati cocok wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir tinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus khutbah mboten wasiat pitakwa napa mboten? Ya sajane rasa, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri setengah soleh teko guri pas komat. Jadi kemungkinan sing roh detail itu rodok hasud tapi mulai rodok ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku roh rasane dadi wong saleh, nek ana khutbah ya eling pangeran nangis dadi ora keber imame salah ta ora. Sampe nek rasane dadi wong saleh terus kadose ngoten. Wong kok nganti rasa saleh wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi. Nah kecuali audisi manjan kedah posisi ke sing biji napa audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populer niku kula sinau ngantos ngeten. Jadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqina napa? Jadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban jo seneng tok salaman nyucup diwolak-walik. Ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine gaduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan sebagai ahli Quran. Kula niku jare wong akeh wis kecelok pinter. Niku wae kagum ambek Saizuddin bin Abdissalam. Iki kula mun kadung anggota ndekne ketuane Sultan lho ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Ini nak nyontoknya sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu, terus ini anas naral, terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin au jadwati minan nar la'alakum tasallun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ana kowe wedhek sing blonjo, kowe sing golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisulhi, bab bahwa adu-adu boleh, melaporkan kesalahan orang lain itu boleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong ampe nyandet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, Gus maca hizib sik iki ape disantet. Ngoten iku angsal kersane. Tapi nak sebenarnya dadi wali ora usah maca wis ora mandi santet. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa innal mal'a ya'tamiru nabika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu disebabkan namimah.
Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaroah fi napa iku fi dafi sabidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang melaku sak kobre tapi yas'a. Yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya fafirru ilallah. Mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya melayu, diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya nak jamaah mbok pira kadare kudu ono melayune. Wiling-wilingan gue tahu untuk kuota gue yang melayu, jadi malah ngaji mau kutang do melayu, rapati seru nih, kudu melayu nganti tiba, jadi koyo. Karena memang perintah kebaikan tuh fafirru, napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi. Jadi ono unsur si ayah ono melayune. Sebab itu tawafu yo pantese ono melayune. Sa'i ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya dadi kangen pangeran iku seru. Ora terus santai. Wis santai wong gendut wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Sayyiduddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insyaallah tambah pinter. Yo kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sama nanti kelebihan misalnya ireng banget kalau kembarannya itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah gak naik-naik boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk duetel kok lagi gun wong kok pinter iku. Bab dzikir rajul manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wae itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancanan nang mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancanan nang mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun akrab. Kula niku tangga melarat, mlete nek ra kok. Kataku Mbah sampeyan melarat kok tenang mawon. Lho melarat mbek sugih bedane apa? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nek esuk didik 10 juta ra iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mbek wong sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku dadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu gak syukur. Sebenarnya aku lagi seneng sampean rapati iso ngaji lah go kitab. Iku ya. Anggap utawa orang wong rong disiraoni kok gowo kitab. Iku cara bahasa halus gak masuk. Riyen bahasa halus ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabnya kudu tau disinaoni. Kalau anyar ora regane tok. Niki mboten ngenyek, ini fakta nih mboten itu. Gak istighfar ya, moga istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Terus riyen niki ijazah Mbah Mun, ijazah bahasa halal. Aku pinter. Ini dawuh bahasa halal. Kowe ras bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai putune kiai wis santai ae. Umur bahasa halal sepupune Mbah kula. Nek kula mek keluarga kajian keluarga, cuma kula kalah tuwa. Nek diutar-atur ngene. Jane iki foto-foto duriya Mbah Mutamakin wong kalah tuwa gambar-gambar diatur wong barang apik guys nurut mawon. Dados bahasa hal niku pas ngarang Thariqatul Usul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau.
Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban digo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat yo bar mulang. Dadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Yo pinter banget. Sampean kan ora, alamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kuwi kadang getun kok larang temen yo. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh bangun, kula niku maca kitab niku. Lha mboten iki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan iku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rung sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacana enem padha terus berarti kiai pinter. Misalnya naibul fa'il mbok maca jar sebelum kiaimu maca rofa. Kan keliru. Jadi kiai maca se mandiri. Bareng bawa mandiri, jebule bangun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin, jebule bangun baca gitu, berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Padane iku tajubu, padane iku ya jabut dakar iku padane apa? Putung ya. Yo kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau orang halaman kan ketara sampean. Dari sakuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sakuras kok salah kabeh. Goblok banget. Nah, terus tak separuh, berarti Mbak Bamun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kue ngaji gus membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula nu sorokan Fathul Wahab kalian Gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos ben sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane yai. Riyen zaman Mbah Sala mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya ini buatan nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas sih. Wis dijajahi jebule pancet. Kalau banget. Ya anggap ya pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal ya saksane ya. Iki berarti apa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita bisa mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang kiroah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang kiroah apa? Alasnya. Lalu ini kalau ngawas kalian santri-santri, niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu nggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang dekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ono sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji ya meruntus, rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus iku fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina. Bapak itu lam taro rani ngali sapa mar'ah daman ing gethek. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti nak entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso ora apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana lam tardiman. Akhirnya sesuai dicek kita figurin kita jebule lam taro daman diabrak ke lam taro repot kena amatir terus kelebihannya Sultanul Ulama sinten Sayyidud Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kue nak penyelamat wong. Misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus yas'a, aja sak kobre, aja sak ilingi, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan. Nah, itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini. Dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'u min qaumi Fir'aun,
Terus babul musyaroah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamu to'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'ah, musyaroah. Lah ono ngaji terlambat, barang wis ra mutu blas. Karena ndak musah. Sufyan Ats-Tsauri ku dadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000 mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali pertama, suwe-suwe wis wali suwi. Niku nak sholat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis semua ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamine iku pangeran manggil. La takun kal abdis suke aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikam tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi aja geman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kan elek. Wes ngerti kayak ini nak jam itu nimbali lu cek goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lha iku cah dalem cah popo. Mboten iki mboten nyindir iki cerita. Lho kan lha nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek pangeran. Anggere yang ngono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira khayala sholah iku Sufyan Ats-Tsauri jawab sampun Gusti. Nah kowe kan gak muni samina wa ta'na tapi jek angon, jek dagang. Malah harus muni ngene. Oh cucu kesagan. Malah nyalahno. Jadi ya mau berasar saya cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali. Yang cepat itu cara berpikir. Mulane dawuh Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yaqul walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Dadi nek atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Dadi qulub itu duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu ati ini. Misalnya Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan Ats-Tsauri niku nak ditakoki jenengan kok mesti teko sederenge adzan. Aku iku isin mbek pangeran. La takun kal abdis suke aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di jeluk. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gak kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong gua blokmu lho tiap jam itu kan ngopi nara tak kongkon bocah kok goblok kayak ngono mesti kayak protes. Lah anak malaikat tuh pikirannya koyok kue maksudnya iki cerita berarti sing teko berakhir goblok kabeh muga-muga ora iki mau cerita mesti muga-muga malaikat ora koyok kue paham ya maksudnya tekane malah pas kuat malah agak sing masbuk bisa dong. Jadi ini cerita, maksudku tapi itu carane dadi wali. Nah ora ya ora apa-apa. Tetap mukmin, tetap napa? Mukmin. Sementing ngerti ceritane dadi wali ini ngoten. Jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadah paling top ning mboten. Sing tapi i'tiqadul qalbi utawa farahul qalbi billah, istiqnas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman mbek Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah diungkung istighfar semua sampai saking kere ya wali yang kayak saya itu sinten dijawab pangeran dengan alam kasub ora usah takok carane piye ora wali yo dijawab pangeran iku lho sing turu pikirmu iku suwargane setingkat kowe kok saged Gusti jawab pangeran lucu kowe ku amen ibadah iku mbek aku rada wedi dadi sawangane aku iku ora pati apian iku mergo ngerti aku apian mulane turu ratu dadi sange yakine Allah ku apian.
Jadi ra istighfar ya pangeran tetep apik wae ora pati tahajud ya apik. Jadi mau wajib tok sing dilakoni lho niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nah, sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal lho napa? Kawin. Jadi dia nyaman dengan Allah, saking nyaman ini ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok lima ya Rabbi amina makri faroha dekne ngrasa aku apian. Lan ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku nek kowe kok amen ngono sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho iki cerita. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah sama sekali ndak. Cerita ilmu napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari farohul qalbi. Mulane dari Sufyan Ats-Tsauri lagi wong fasik sing arep-arep rahmati Allah iku luwe apik timbang wong taat sing ndek keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bi taati. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekek rahmat kecuali dekne. Tok, iki ora gambar pangeran, sawangane pangeran ra di fadl gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekek imangan adekne tahajud, gelem ngekek imangan adekne istighfar. Zaman dekne orang iso istighfar apa ramangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah jare Gus Pak apike ngene. Oh, bocah ora pinter ra goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu, natijanya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abdus Salam. Kenapa agama ini limangkana yarju hawal yaumul akhir? Ada kata yarju di mana nih ngeten? Ono rojo terkenal bengis, tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe yarju, kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikei mangan. Lho arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat ya dikei mangan. Zaman aku ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku rong sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik ya kita rojak ning Allah, sausé tuwa ya rojak. Sampai ape mati hubungan kita ambek Allah ya rojak. Dan nganti iso rojak iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wak saking sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka. Lu wak kriminal. Mulane agama iki limangkana yarju. Kowe ora iso maknane ngono nek agama iki ora yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin sampean ora usah kesut mek kula. Sebut jasa Gus Pak wali tenan ta ora nek timbang kowe tetep dur aku yakin. Ini bukan urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata limangkan arjuwoha itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok digawe. Njuk mulang bahasa kula ulang, oh yakin. Bahasa urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arep bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit aja. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah roja itu sudah reputasi ubudiyah yang luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad. Apa ibadah pokoke ngenteni seneng. Wis ora seneng lah ngenteni ya pokoke. Kaya kowe elek lah arep-arep ganteng suatu saat tetep ganteng. Carane piye mlebu swarga? Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono. Arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Ngojo iki ora ono bojo judes, ora ono bojo juk blonjo, ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kartu mati. Nah, kowe maknani Quran iku kaya Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi limangkana yarjuwa kok cukup waca tok. Kowe maca tafsir wis bener ya wis maca bener, tapi kira ro maknani. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sata ya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan.
Saking matepe untuk apa? Untuk balen ya. Bisa ngantos ngoten. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik itu berarti terkenal medhit. Ganti jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Yo padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sawante. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya agak sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam. Gak yakin potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaedahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Sayyidin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobere. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu tak melaku. Melayu. Nggih mesti seru ya ben seru. Terus musaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firon. Tarikihi jamak mudzakar salim. Saka tarikan nasyad. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mlayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafikin. Wong munafik disifati ketika salat wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kena ape ana qomat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Iya kan ketika Allah Ta'ala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan kamu salah sak beri. Sementara orang-orang lain basari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdus Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring itu ketok abad ya musaroh. Sementing ojo sak beri. Karena sak beri itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya dia orang mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Ra oleh mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik itu kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayyi'atu. Nah, biasa kowe wih kok mirip aku. Munafik tulan nih. Wis pokoke ngono. Pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi sok pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bangune kaya pilkada wae. Wes setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jangan utus setengah jam, oh suwe-suwe aku juga nganti pondok. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah kalau ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas itu mboten niki crita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinau sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing misalnya ini tak beri contoh nggih. Niki sing tak carikan yang halaman sama. Nomor 228 misalnya ya. Ini contoh-contoh mohon kalian sekaligus ngaji 228. Ini sekaligus ngaji langsung kalian dia contoh polanya. Nah ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin. Nggih fi ikramil fuqara as-solihin. Terus faslun nggih sami ya halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet ya kitab. Saya aku di kitab pakai tenang ya, aku ilmu pakai. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikri rajul manaqib nafsi 293.
Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqib nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri. Asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu 'allimna mantiqat. Ya ayuhan nas kan ono sing diomongi. Tidak hanya dia, ono sing diomongi. Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ono sing diomongi kaya kula ngomong jenengan kitab iki tak sinaoni. Iku ora niat sombong ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman ke matur bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas 'allimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai. Aku apa itu? Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman fama atani ya wa khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun. Amin. Mulane guru-guru kok atas ngomong ora ngruwung gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi bendene syukur ben ngomong ngono-ngono. Ora ono wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, penting gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah malah saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya, Nabi ketika wa a'lamu minallah malah tapi ku ora sombong dzikir rajul manaqibah nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawadhu, ya tawadhu tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawadhu kula mbek jenengan. Dung sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawadhu aku. Iku jelas. Lan kula niku aku ngomong, "Kenapa Gus Bak kok mlete?" Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawadhu. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur di ke aku ayo. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, itu temen aku. Nek sampean-sampean kono kula mun tawadhu Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku wis tetep poine paun tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman pokoke masalah. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah kowe wis tak kandhani. Aku luwih roh tradisine pangeran sunatullah timbang kowe. Kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallah. Zikir rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh apik. Wis kok guru-guru ning madrasah ning SD ning SMP kabeh. Karepku iku ngapikno kowe. Oh. Ora ngger wong kuat di murid kowe. Jare murid ora ngger wong kuat di guru kowe. Wis ngono-ngono lah penting syukur. Oh. Kowe nak bojomu nak cerewet ora ngger wong sabar nyabari kowe wong kok cerewete ngono. Jare sing wedok ngono. Ora ngger wong iso nyabari di bojo kiri kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sementing padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Iku jenenge zikur rajul manaqibah nafsi. Kowe ngaji ora ngger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi adam. Nabi gak terkenal wong paling tawadhu sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi adam wa ana awwalu man tanshaqqu al-ardhu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata loh ya. Kok nak kowe ngomong ora ngger wong sok maca ihya aku ya aku. Ya umume wong bener kowe salah. Waca ihya kowe maca judule salah. Ihya Ulumuddin. Lah iku cara diterkip piye ono mudhofil rafa bareng malih. Aku maca ihya aku ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rafa iku wis masalah. Kok ana mudhofil model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahas. Kalau lah nak maca Ihya Ulumuddin.
melok ibu goblok. Bedane nak kula iku ibu goblok, nek iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim cinten mawon niku ibu goblok. Lah sing ra alim. Ngaji opo? Ya. Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa. Ya alhamdulillah kok kancane akeh. Kula seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kula nu pancen nak teng kajian bahagia yen buyut-buyut kula tiyang kajian. Dadi kula turunan Mbak Asnawi Sepuh terus Mbak kula ngajine teng kajian, ibu kula mulai alit teng kajian. Mbak Salali teng narukan kalian Mbah kula. Terus mulane kula teng kajian wis ra niat mulang wis guyon. Bedane guyone wong alim beda guyonmu. Guyonmu awur-awuran. Mbak Salah terkenal menang nabi kula saged guyon. Nggih guyon tenan. Kula jemut Mbah Zubair gadah naskah namine Al-Qalaid Al-Uluyah. Niku riyen pas ngarang sing kan nasehu basahal. Dadi basahal modok sareng pun alim. Wong cine ngarang sing kon naseh basahal. Nang kowe sekolah ya sebut ta. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun cek sugeng terus badhe dicetak massal, badhe damel muqarrar MGS. Kula sawakna teng basahal. Basal suweneng sangat namanya Qalaid Al-Uluyah ini kitab ilmu bayan suweneng di antara senengi keber ngendikan kalau celing kowe aku pinter aku batin gue rasa bakal dari ngerti batin gue tak bebas kowe aku pinter aku sebabnya nopo aku yang mending ngono sawangannya ra trimo ngono iki kisah nyata nih sebabnya nopo ya Mbah aku lah jangan beli alit akrab basal kalau cek emut zaman basal tuh sih Ketua PBNU Jawa Tengah betul mobil coklat gitu biasanya teng naruhan kalian Mbak dan nak dari kita pawon di Batu Ribah sebabnya apa Pak? Kalau lagi pinter gue pinter wakai tunggali mereka kitab is gampang mondok di wesel ya aku serano wesel kitab angel nyileh kok ijo pinter gue hebat jadi bahasa mereka serapati untuk wesel Mbak Salu di rumah Badula di rumah Mbah Kulo di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabad itu utamanya ke Badula keluarga kajen kitab is nyileh gak untuk pati untuk wesel aku tak bantah hebat kulo zaman akhir fitnah kata ben sawangane iku ora kalah ngonten lho jane ora niat bantah niat tapi akhirnya basal iki iya yo nak ngono padha wae menawa sakake menawa kok ono wong aku ngaleme kok ora oleh kok sakake tapi ini cerita lah basal mboten pinter seperti ini cerita ketika nulis Thariqatul Husul iku ngaji kalian Mbah Zubair tadi iku naskah niku mboten dicetak piyambake nyileh teng ibaripun niku Ki Mansur Habibul Qayyum Ki Mansur gada naskah Nailul Ma'mul niku sih makanya basal cerita di mukadimah binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak cuma Ki Mansur gada naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Nah niku basal lu bolak-balik sarang lasem nyileh. Lho nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor itu lho. Lah gak wong pinter. Nyileh lho, Gus. Nyileh. Baleni nek nyileh lho. Lho nek ra bakat pinter kayak iso lho nyileh. Bariku dibalekno maro sarang. Lho kitab kowe wis duwe, tukune gayane cetakan paling larang. Sing opo? Sing putih kok sing larang. Jebule ning omah dakok ruang tamu bisa. Tamu kabeh grogi ya sabane. Supaya ora tau napa diwaca. Nak cerita kitab kowe hebat. Kena apa kok hebat? Nah kena banyu ora apa-apa lho. Ora mutolae tapi amit tenan. Ya terus wong dhisik pinter kuwi hebat, wong ora duwe kitab mau nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat, wong cobane ngene kok pinter. Nggih setuju nggih dadi ben apa imbang. Terus niki cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdissalam. Bon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung nih halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya faslun dia langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos.
Termasuk riyen kula nate nggih, mohon kepanggih nggih. Lha niki kula ben roh sampe nak sinauku tenan ini kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niku kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampean nak wong alim ya berat. Enak karek ngaji tuku kitab ngono rego larang sithik sambat. Amit tenan. Utang lho. Kena wong dolim-dolim amatir wis. Nunggak. Sekeise kok gampang. Gampang dilupakan maksudnya. Ora gampang bayar, gampang napa? Jadi bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula cek emut bapak. Nah, wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya, kenapa marung di situ? Jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap tijar. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ya, ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, jadi dia nera kepengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang halal. Lain dawe bapak kula jek. Kira iso ngukumi salah perkara rajil baban iku nyata. Ndek ini golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Kan awang apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fase ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita akan melihat sisi salahnya tok, enggak melihat dene golek halal iku. Kayak ngaji ini kan ya sapit golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham wis ora paham lah. Wong jenenge golek ya urung kecekel. Lan kula nate dikalahno santri gini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala wa lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Jangan kurang ajar ya. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis sangsa. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman, tapi napa? Wah, anak ngono yang menang santri. Paham kok? Akhirnya tak wales nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nek isih urung kasil urung mlebu. Menawa Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya gitu ya, jadi tetap prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula jeling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya, zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya PKK, ya serokan bengesan. Ya tak ulang ngono ae. Kula jeling. Lagi ngene opo ya iki kok jenengan. Lah iya kok ora gelem ngaji malah apike kapan. Wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak ora catet aku wis tuwa wae. Lah iku sing kias Ma'al Farid ku nak sing mulang kowe. Tapi ora tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang yo. Komentari. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. La yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah itu asbabil wuradnya gini, ini rungokno riyen mengke kula waca. Sofa itu kan nama gunung, Marwah juga nama gunung. Nah di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah, semuanya berhala. Nah karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat sa'i ya kali istilahnya.
syariat sa'i, itu mereka merasa salah. Loh, masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu? Maka pertama ayat turun tuh fala junaha alaih ayat tawafa bima. Hanya dinafikan tidak dosa, nggak apa-apa, karena taruhannya apa? Karena sahabat merasa salah, ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulane kula nak bahasano sa'i itu tawaf, karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter. Makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama, Safa, Marwah. Terus Marwah, Safa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya ayat tawaf, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya daripada kandanannya angel di ring kesuwen. Ya, maksudnya di fisik. Kenapa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkara ini nak gak di fisik melorot. Iya penting. Jadi memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu, ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya ada ideal, misalnya berlanang wedok cacile atau wolak-walik, mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah. Tapi kowe yo terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubra diterangkan, ketika satu fadilah itu hilang, min haitsu dzatuha, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang. Lah nek ngono yo tuntas. Lo coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih, kadang diimami wong fasih tapi medit. Wong samu sing salah ora fasih tok, medit itu ya salah. Diimami wong ya fasih ahli fikih tapi mletene ra karuan, iku ya salah. Wong syaratnya ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah Aqra lulus, Afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dan imam yang suksesinya itu top, konsensusnya nak nuruti polling berarti tak pengen imami misal kula mbek Gus Salim Gus Fatah polling sih. Suaraku kok 50,0 menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah iku ape salat atau ape pilkada. Lah nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan, pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Karena Nabi kadang ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli bardin wa fajir. Nah ini penting ya. Jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Wala waca ya. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bima. Wa qala idza nadaitum la sholati takhudhuha huzwa wa laika. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli mun waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu. Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan koyok madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat, padahal di situ banyak asnam. Jadi kok gue tetap jamaah ning masjid, padahal akeh wong ayu misalnya, iki ana maksiat, nyatane kowe teko awal ya demi delok iku misalnya. Tapi ya ana taat wong mara jamaah. Gak misalnya sing ora usah munafik, misalnya sing ngaku-ngaku kan. Buktine nak traweh iku luwih akeh, kok wong ayu luwih akeh nara. Nara traweh kan gak pati akeh. Tuh orang pengalaman. Nah, wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli. Padahal wa fihi al asnam. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Salat itu hakun, enggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kayak kula ngene iki mulang hakun. Ya ono sing ngaji karek ra roh halaman. Ono sing ngaji wis ra paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho carane dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak krungu kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan.
Sementara mudine suwi sing nguri bare kabeh. Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jare kuwi sampean ora rasani buta rokok, buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bare. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah, kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbak Mun jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri, demen kecewa. Pinter ku kersane pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya jadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al-asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat, enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek serono berhala, gelem jamaah ning masjid nek serono wong wedok-wedok, aku gelem jamaah ning masjid nek ora ono sumbangan partai politik. Wah malah tok kono barang. Aku gelem sholat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Aneh-aneh. Mana? Mboten iki mboten fatwa maca kitab, sampean ora usah tersinggung biasa wae. Oh, hasud iki ora. Kriminal. Ya, kriminal. Kalau mau dugi jujuk teng Mbah Mutamakin riyen, kok nak sampai sowan Gus Fatase kok keliru cara prosedur. Saiki sowan pisan tok kula matur semono iki diundang putune jenengan, gak jane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa wis nurut. Jadi kalau meletelah saiki, itu tetap tawaduk aku kowe. Eling-eling. Iya aku sing teko, kowe wis ngaji. Kiai ini sing kon teko, wis tetep jeblok. Tetep. Iso. Jadi jalan ketemu malaikat Jibril itu malaikat paling pinter. Jadi tetap ngerti langsung. Tawaduk ndi? Langsung menang kula. Ya rasa GR bapak duwi lu stop mana sekali iso tetep ngel-ngelo ya eling-eling. Mboten biasa mau rasa tersinggung biasa. Kalau ngomong ngono ben sampean ngerti, kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadhu. Samane dilak-diluk. Mlete. Kita khusyuk. Ya terus kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhor nailah. Jadi gampangannya anggap mawon teng sofa wonten isaf, teng marwah wonten nailah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual napa ibadah. Falam maja'al islamu taharruja kaumun. Taharruja itu merasa enggak nyaman. Apa ngerasa napa sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharruja mengko ngerasa sumpek sapa kaumun ayatufu atau ayat tawafu bis sofal marwah. Tak waca ayatufu salahno ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayatufu ya oleh dulu umume kitab fikih ku macane yatufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Wah pinter aku dibangku aku sinau. Bocah. Aku waca yatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu anu. Wes akhirnya ini aku lah tapi sinau se. Kok ijazah Mbah Sahel itu. Mbah Sahel bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya niku. Sering ning bali kula. Mergo yo foto-foto putu yo milih. Lah apa ora milih. Di Bali seneng kula diskusi biasa. Nggih kula roh guyonane Mbah Sahel nggih. Kowe aku tetep pinter. Wong aku kiriman rapat untuk kitab nilai ijek pinter. Aku sajane aku mending batin sing ra rasa apa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kalau mewakili anak zaman sekarang, zaman now itu tadi akhirnya, gak kalau gak pinter kan. No, tapi gue untuk kiriman kitab karek tuku, karek ngaji karek tuku. Ya, tapi coba nih zaman akhir kadang masalah. Iya. Alhamdulillah. Tapi kan kudu dukung aku, masalahnya kan gue makili zaman akhir. Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng alim. Wah, akeh coba. Ya terus walam yatruk al adzana li ajli istihzaihi wa kadzalika al khuswu ma al fajar wal fasaqah. Nah niki sing unike Sahihuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu gak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu gak lengkap.
bener yang diinin entah wae jenengan mbok sing bagian lengkap ora muga-muga sing lengkap. Ya sing wae sampean sing masalah Gus, sing masalah sing di amit. Niki pun persis ya. Saling ngaten nggih contoh gampang ya. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irung ana sik. Ketika kowe ngusir Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Mestinya ideal ya wonge salat, wonge heroik, wonge patriotik, ora tahu mangan duit desa misalnya. Ora tahu nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tahu nyolong pitik, nyun sewu tahu mangan bekas masjid misalnya. Macam-macam. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Enggak jawab. Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan tuh dia di masa lalu nyolong pitik, mangan kas masjid, macam-macam lah. Orang tahu pengajian, panitia pengajian mangan itu akeh mumpung ono masakan besar misalnya. Makanya kadang semangat di pengajian perkara itu semangat dan mereka terus kita itu ngurus konsumsi deh. Nah, zaman Kanjeng Nabi, wong sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa? Harbi. Lho zaman Nabi ngelawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasaqah yo oleh melok, wong fujar yo oleh. Tentu tidak ukuran kita, ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Maksudnya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye-piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan yo ono kelase. Masa Khalid bin Walid adile kok padana Abu Bakar kan ndak fair. Masa Abu Sufyan kok padana Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nanti cerita, ono wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kok bersolat terus ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah wa lam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong bu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepinginnya kita sing nglakoni apik ya ngomong ideal, wong salat, wong ra di masa lalu. Lha saiki bojomu tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburung bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong soleh, kiai, wali. Nak orang kok wong sahabat ribet. Ya sedeng diplindes truk meneh dol aneh-aneh kowe. Dong ya, mulai dong ya. Lah tak waca saiki mengko ribet ngomong. Ya. Wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajarah wal fasaqah. Begitu juga perang kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah. La yutraku li ajlima yushahadu min fujurihim li anna in qadarna ala inkari alim hasala ajrul wasfi wal inkar. Wa in ajasna hasala ajrul wasfi wa ajrul inkar bil qalbi. Wa ta'allamna lidzalik wa tawajjahna bi li ajlillah mimma yumahisus sayiat wa yarfa'ud darajat. Jadi maksudnya ngaten, ya sudahlah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi. Kadang sing nyumbat iki wong masjid-masjid iki kadang sing nyumbang wong-wong rondok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni, kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlah 2.000 3.000 iku. Kepengin masjidnya ra dadi-dadi. Ya wis kowe aja, ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam, kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang mau macam-macam, ya tak alam lah ngerasa sakit. Tapi yo aja terus agama iki wae wong saleh tok, wong fasik yo ben melok nyumbang. Ya pancen yo angel ngelola kesolehan yo angel. Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing saleh. Sing tau nyolong pitik tanggane ora usah perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islame wis suwi. Nah Islame lagi sedina iso wae luwih mihak wong ya ora ono ngene iku ngono maksude. Dong ya. Awas ana salah paham.
gedong ya. Lah misale ngono ora gak ono ngaji. Syarat kiai sing ikhlas. Ciri khas iku gak gelem dhuwit bar. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahabi malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Jadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala yaitu hadatin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Jadi niki kula mboten ngalalno duit korupsi di sumbang masjid ya ora ngalalno. Tapi kok ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang dituwampa diperingati bareng suatu saat ketawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono, wis biasa ae urip wis. Biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini tapi cara kula luar biasa ilmu itu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim niku do nangis niku. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Sekaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho kula nate niki kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa mboten desa kula nembangep desaku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang Gus. Lah niku nanggep ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake setengah 1 bar dhuwur. Wonge jujur diundang. Gus anak kula wakatno Gus jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake Gus, tapi ra bareng jenengan tenang mawon. Wis suwante wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ra tau sekolah matoleh kan yo akhlak-akhlak ora pati ditata ora tau sekolah. Tenang wae Gus jenengan, ora bareng kok Gus. Ketoprake mungkin setengah setunggal jenengan ngakatno anak kula jam 09.00. Ya bener. Teko. Lah jenenge acarane setengah 1 Gus, sindene wis do teko kabeh. Malah kaya akrab sak majlis ngono. Aduh. Tapi aku kan kiai tenan, aku tahu bangsa maksiatul ini ora pati nemen-nemen, begitu ku yo kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lalu pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini, tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai sira gelem teko. Sing kiai iki ngerti syarat saene nikah. Akhire sing teko wong sing ora syarat rukune nikah. Malah wis ketoprak ijene kae gak sah. Ya wis saiki kaidahe malah yudroku kullu la yudroku kullu. Nek ora iso ideal ya la yudroku kullu. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita Gus ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Manjan riyen mbah-mbah kula wis kiai. Misale mboten santri kula lah kan santrine mbah, santrine bapak enak Gus kan misalnya kalah umur menang bae. Kayak kula nek wis atas ini ra sungkan badolas. Enak Gus iku rada iso go bae kok. Aku lho nak teng Rembang nggih ngoten, misale nggawa Bapak Bandel Salim kok wonge umure bapak ya nggawa Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono cerita. Kula kancane abe jenengan Gus. Tapi murid buyute jenengan aja menang aku. Udah teko tengen kula. Gus niki sepundi matine iku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten. Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasé wong fasik. Ning misale didusi toak. Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ora gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariate Allah, ora nekani jenazah sing mati oplos. Terus kali kira teko, kok sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhirnya Gus cocok teko. Lagi cerita, jadi piye la yutraqul haqqu li ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ribet iki guys. Ya jadi kudu yakin bahwa la yutraqul haqqu li ajlil batil. Jadi begitu juga seterusnya. Mulane dawuh Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat janazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko ben tetep dadi farik bena soleh wa toleh. Dadi kiai sing ngrasa top ngrasa wali apik ora teko.
Mergo nak teko kok bedane apa mbek jenazah kiai. Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farqu bainahuma kan yo ribet. Jadi kiai-kiai sing ngrasa top ya paham ya. Utawa mengetopkan diri pokoke. Mergo nak kiai-kiai top teko kok ngomong kan jebule kiai top yo iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top paham ya. Iku teko ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahlil qaryah nah iso ora usah teko. Guling-gilingan bin al-farik benana wa bena ahli toleh atau ahli ya bena soleh wa toleh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, jadi ngaji tenan. Sesuai pinter gitu. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam idza adda ila sabbir rahman. Waqad ja'ala Rasulullah minal kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba barajul fayasubba abah. Terus niki kula hormat Mbah Minan, hormat Mbah Dola, hormat bapak kula, ibu kula yang sedang keluarga kajen. Cuma kula kajen sampun muter-muter, kula turunan kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan terus suwe-suwe dugi narukan. Jadi kalau niku keren, mereka wis keluyuran utin ndi. Jadi kalau namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben alim ra sombong mergo ngerti kudungane mbah-mbahe. Lan iki ijazah kabeh wong saleh mesti Allah nyebut zuriyatam ba'duha mimba. Iling-ilingan saleh iku ana sini rakati. Ora kok kowe terus saleh lawaran iku ora mbah-mbahmu ya tirakat. Tapi sing orang duwe mbah-mbah soleh anggap ae Nabi Adam alaihis. Jadi kowe nak ora duwe mbah-mbah mutamakin dhuwurne nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur Gus, kurang dhuwur. Maksudnya jamaah jamaakum apa abuna apa Adam. Nak ketemu aku neng Bang Tamakin Raiso, neng Sunan Ja'far Shadiq misalnya Raiso, Sunan Tunggul Lametung ya Raiso, neng mereka sitoke Tunggul Lametung, Angling Darmo sing sitoke Wali misalnya. Tapi kalau kok liwat iki, wes kok terus ya terus nose. Dan gue insya Allah ketemu neng Adam. Gak rasa takut lah, kalau si Kobil Dabil. Ya jago, yo ngilo kok raimu tuh. Kok ya? Barang itu Nabi Adam bisa gak terima lagi Gus niki sing jago yo ngilu tuh angel teman. Ya terus niki guyon tapi ilmiah ge la yutrakul haqqu li ajil batil. Dadi nyun sewu misalnya wong mati kendat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal asal dekne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lalu apa mbok pikir kok goblok era pangeran kok ribet. Wong jelas kok ite ahli sunnah wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun rabbi. Kita mau jaga syariat Islam iki mlaku iku mau didusi nganggo banyu aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring aja ngadeg. Dong nggih. Jadi nak takoki malaikat mungkar nakir, kowe wong soleh kok nekani wong oplosan? Nekani syariat Islam. Nawane yo sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nek wali insyaallah gak apa-apa. Nek wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutrakul haqqu azban nggih kaidah wae apalo nasar mawon nggih wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna waca ping 3 wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Iku terus nglahirno kaidah apa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Mun Al-Fatihah.